Nal acam pusam yo medali ler tadit wileting goto moncarnya mangundoniti binjang sang aji micil ladinya ngendali us Nunggoro jagat menek rojo jawaku Kanjeng Rama kuling yang sowan Rama Prabu Juing pasiban jawi nalendra ingkang tak sura sesongaran kang saja kang tigung abdi kuno ayo yo au ayo yo au sapa ingsun sapa sira kinarya karya trapsilanipun sinamun ing samudana nun sewu Kanjeng Rama mboten pangling kalian kula ora anak prabu ki narendra saka simbar menyura kang judul prabu dasa kumara kula ya lenggah kang prayoga inggih kepareng kula sampun nyembah kalian Kanjeng Rama sepindah. Awit panjenengan bali dados mertua kula. Mantu niku kedah ngergeni ngajeni kali mertua. Awit mantu niku seneng kali anake mertuane, seneng maring anake seneng dateng mertuane. Cekap sepindah napa ping 3 napa sekawan ping gangsal. Bab opo? Anggen kula nyembah sak kersamu. Nggih. Kaping 3 mawon. Loro telu nggih kula lenggahipun wonten ngandhap napa wonten nginggil mung kula ratu kula tatu lenggah ing dhuwur nggih Kanjeng Rama dos pundi anak prabu lan niki awit kula niki bena mantu lungguh wonten ing kraton mriki kula ngapuran sang napa malah ngerik sak kersane kabiasane anak prabu nggih patut-patute kula malah ngerik mawon ratu gagah sugih yes. Nyluntur ngapuk rancang sak kersamu nggih badhe nyuwun mitarang nalika sate kepengker kula nglamar putra paduka Dewi Andurwati dipun tampik mboten dipun tampi mboten janjinipun dinten menika
pripun menapa dipun tampi menapa mboten. Menawi dipun tampi dunya bondo kawan pikul mas balian inten jemurut ingkang sampun kabutuh mriki badhe kula lebetaken dhateng kraton. Ning menawi mboten dipun tampi ngriki badhe kula brakabrik kratone. Ana pandhita karya wangsa mindha kembang mindha kembang pangajaping tawang susuwang ngendi yanggo lawan kaliking kanku tepaking kuntul manglayang manuk miberut nyungkuli dering tuntas Sang Prabu Anduna Dewa imbal wecana klentamu saking gawe simbah menyuruh kesusulan pisuanipun putra Madukara Raden Wisagrisawan salah apa iki ingga kekati Raden Wisagrasawan ya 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 aku Wisagrasawan Airin anak Prabu kula badhe murba pisuanipun Wisagrasawan mboten kenging ingkang sawan mriki niki kula dinten menika Wisagrasawan dipun kantunaken kemawon lho sababipun lha nek karpe podo kali keluar makin dumpyok pripun ingat cetho mesti Rama Prabu niku badhe mados mantu sing sugih Mbandwara nggih mboten bab menika dipun rembah mboten seniki mawon lah menika tamu kok nggih kula menika tamu niki tamu kula nggih tamu tamu taken tenakinan kalian tamu niku kenging mawon Wisagrasawan lha iki sapa? Ratu saka Simbar menyuruh. Ingat juru Prabu Dasa Kumara. Sasi kewuri padha-padha
Kowe nglamar, aku nglamar. Durung ana sing ditampik, durung ana sing ditampa. Mangga, mboten kadhewun. Lho kersamu ki kepriye? Saiki wis sugih tak basani, kula aturi kondur. Mulih ngerti basa. Monggo tak aturi mulih. Lho kok mulih kuwi mulih kepriye? Tembung mulih apa ora ngerti sing arane mulih. Mulih kuwi panggonan sing kanggo mangkat diparani. Kuwi jenenge mulih. Aku durung arep mulih, yen aku durung bisa matur kaliyan Rama Prabu, ratu ing Tasik Dahono. Ah! Oh. Welulang Prineka jan ma Jonggo Kang Darbe Nurun Sami Ma Ay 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 Kang Saking Gari Monco Doe Kangangi Pancasila dasare nangga ayo Kanjeng Rama. Dawuh menapa Gusti kula Kanjeng Nun? Alon-alon den arire wong kersane ora bakal sanding. Iki cethane ana wiwitane miso geni kaliyan dasa kumara. Iki yen ora ditututi, lajeng anginipun nututi dah pundi? Diaturi wae aja kesusu dirembug sing apik-apik kanan aten. Kanjeng Rama kula ngangsuhan Kanjeng Rama. Priyatin waspok gung mijil tuhu dahat tanpa karyo sumawur gambir malati oh
satripun ya mugi samudra pasami. Kula mboten dipun timbali sowan daya-daya kula nderek matos srana murih negari. Tasik dahono sampun ngantos wonten peperangan ageng. Kepareng kula matur Kanjeng Rama, kepareng nampi penyuwun kula Rama. Ditimbali ora kok merek senggrak senggruk ngisin-isinake. Ampun duka ka Mas Rano, ayo kondur marang Jatuloyo. Mboten kondur, mboten galak temen ora kabutan anggen njaluk pulsa. Oh kowe meneng dhisik nggih Kanjeng Rama matur kang terlaca. Andherwati nuningke Kanjeng Diwaji nalikanipun dalu Respati cemengan ing salbeting nendro ewan cigagat raina swau kula mengaken kukilung sami mungel peksi cing-cing guling peksisir gunting lha kok pesek kekalih kendelanginipun ngoceh kok wonten sap do sabdaning jawa tombok onawi lanjur Andherwati supaya negaramu orang ana peperangan kue matur karo sudarmamu sopok royok ajang badok bocah pangone rupamane sopok royok ajang badok pengegong upamane pembonang penerus upamane menesakin maringi dolanan kulo kekalih setunggal gandhi kencono angka kaping kalih golek kencono menika ing badhe kulo suwitani kulo purun dados manten kan penyanyi sermatur. Ora perlu pindho, ora perlu ping telu sepisan aturmu ndak tampa. Dipun tampi kasro. Surem-surem dilangkara kingking. Manusia kang lelayon denyo ilang memanise wedanani rolayu kumelku cemerah nyomarapani marang sarirane pun katur Kanjeng Rama anjuna kesuma piye napa lare mboten bingungaken
kula wau nangis gadah penyuwunan bebono kalih ngupi Kanjeng Rama kersa nampi lho kok nangis mandi. Andono kesumur dawuh timbalan Kanjeng Rama cengeng niku. Lho monggo dhisik. Mau susah kepati. Susah kepati ngerti yen sadange alun-alun kraton Tasik Dawono kanggo ajang paperangan. Adimu ki susah. Susah kliwat yo nangis. Lah saiki adimu bungah. Penyune ditampa bungah kliwat ya nangis. Isin, isin. Oh, sing bener aku kok malah dukane. Saiki kowe menang, awas lho. Awas. Ngopo? Wis saiki Kakang Patih lan Andono Kesumo sepisan nututi Raden Wisugeni kaliyan Prabu Dasakumara yen kersa diaturi supaya gendel upama dadi peperangan rebut balung tanpa isi rebutan pepesan suwung menangi bakal pikantuk Andarwati yen ora entuk gudangan rong rupa nuninggi Kanjeng Rama upami sawon kadung perang jorno wae kowe aja melu prana aja melu mrene awit kowe sing duwe omah nuninggi ngatoken dawuh Kakang Patih nuwun dawuh timbalan Gusti kula sinuwun golek blabag sing apik 50 blabag lajeng ditulisi bab penyune yuganing sun si genduk Andarwati sapa kroyok ajang bathok bocah pangon lir upamane sing bisa maringi dolanan rong rupa gandhi kencana golek kencana iku bakal sun pundhut putra mantu. Oh nggih ngeta kandhau Andarwati kula nuwun dawuh timbang Kanjeng Rama lega-lega ning cah sing sumindho sinar wingking to amarta. Ing monggo sak durunge kowe duwe pinemu kaya ngono, atiku lek kemlep. Iki kaya wong lumampah ning Tegal kepanasan. Oh,
puspa lulo. Sekareti, sekareti ni ngonto riksa. Andi asih kalintang pan amung sira Sang Prabu Andhra Dewa dak saking tepak sesono ngato teken mulu gading agem gamparan dibundhen ding para tetri sesarengan pamboyunging songsong gawat Sang Prabu manjiwun sadening kedaton amirsani para tetri ngang badhe gelar kagunan Jawa kinayu lelipuring penggali kala menjenondro nek tumrap aku kurang pas kanggo ngiringi aku. Monggo. Kandun mundur lagun kan kanca pengirawit utawi kanca Seniwati. Iya. Aku senengane kok sing gerbi-gerbi kuwi lho. Lagun sing selawas ora tau mireng. Gambang suling unggahke marang Ayu Guyu. Iringane musik lagun Ayu Guyu kok
kepir banget sumrah dirasakake ngati nggih wong niki lho lare-lare niki penyanyi-penyanyi niki wonten kang sok dados gurune ngguyu dadi gurune wong gemuyu nggih sing mendi niku lho sing lenggah teng tengah selirane gemuk selirane pun molek sing jenengane Mbak Wiwi Priyantun putri saking Ganda Tapa ngandap Redi Slamet lho kok dadi guru ning guyu nggih lha niku mang pirsani mawon sedetik niku mesti guyu mawon mesem mawon lah saya Priyantun kakung meriksani Wiwi mesem pendem bludag apa ya nggih wong iku noleh ngiwa guyu noleh nengen gemuyu lenggah kali guyu nembang kali guyu kae dadi guru ning wong gemuyu nggih wong nika mboten lenggah mawon sare mawon kali guyu klebune kowe ya keliwat nduk nah disik sawetara aku tak takon karo kowe badhe mundhut pirsa bab menapa ing kene iki desa apa jenenge mrene mboten padusun desa Kasih mriki kecamatane Kecamatan Kertanegara lha iki aku ngene iki karo kowe ning daleme sapa menika nggih gedhong-gedhong anu futsal ning ingkang yasa panjenenganipun Bapak Fajar Afandi ingkang kagungan hajat ngono iya gedhong iku diresmekaken nggih dipun resmekaken wiwit tanggal pinten mangke kalau wau dipun ngendika ning kula kesupen iya syukur aku tak cerita dhisik karo kowe nduk bab menapa yung aku saiki sowan mrene dasare nalikane sasi kepungkur suwe Bapak Fajar Afandi ki rawuh marang omahku ing Noto isine rembak-rembuk aku ditimbali mayang neng desa kene wancine ya iki malam iki awit daftaranku kosong tak tompo niate aku nyandikani dawuh ning nyatane ngene nduk pancen menungso ki ora kena gegampil ora kena gegampang ora kena takabur ora kena mesthekake sak dunge dumadi ana nggih nyatane wis 20 dina aku diparingi ganjaran sakit gerah iya nganti opnam aneng rumah sakit Bunda doktere penjenengane Bapak Arinton ngrumat aku sajrone 15 dina aku nyun pamit bakal netepi kewajiban iki timbalan lamaran iki diparingi lah mudi sangone obat jalan aku mulih waktu iku aku pikantuk dawuh saka sedulur ing Klahang supaya mayang ing kono awakku jane wis ora kuat tek peksa-peksa apa sing mirsani iki lapangan kok bisa mlebar rasa tanggung jawab aku maju mayang alhamdulillah bisa sawengi lakone Bimanyu gugur lah bar iku aku muring angot maneh nganti sprene ijo angot malik iya angot maneh dadi yen bisa yen wis dilarang nang dokter iki kudu dilakoni nggih lanjur
malaku mau gosongan marang dokter, genti dokter. Yo diparing keterangan tanggal 19 rompulus likur aku ora diparingaken mayang ewa samono rasa tersenaku karo sedulur ing kene aku sowan mrene ning aku nggawa putu loro cacahe lajeng rembagan monggo Pak badhe ngersakaken kula kula mboten kiyat sedalu ning mle badhe ngagem putu kula niki kali-kali pun sanggup aku takon lha upami sing mayang niku putu kula regane ra mboten sami kali kula pripun dipotong mboten napa-napa lha kok wangsulane Bapak Fajar apa ni mboten badhe kula potong cukup penuh ora ming kabar ora ming werta kasunyatane aku dhewe ngalami seneng senajan aku mayang sedelo diterusake ning putuku bayarane penuh-penuh ora dikurangi kebijaksanane panjenengane Bapak Fajar Afandi matur ging panuwun mugi-mugi amalipun panjenengan ingkang kula tampi pikantuk lintus saking peparing Gusti kang kawasa ing jagat amin iku ngono ndo. Jadi wengi iki jatine aku ora diparengake. Ana kelonggaran sawetara. Mbak Gino upami mboten sekeca kali penonton, mboten sekeca kalian nang nimbali. Nggih setengah jam napa sejam monggo. Pak dokter ngendikane kaya ngono. Lah iki mulo aku yo netepi, tetep njogo pangendikaning medis. Oh nggih nggih. Amargo aku nyawang ing jaba kae kiwa tengenku iki nganggo tembung sing menteng jejel uyelulan dok gigir tumpang tangan atiku njuk bungae keliwat malah kaya-kaya dadi tombo kang apik tumrap aku lajeng ya mengko sabutule yen krasa ora kepenak awake aku ya mudhun sing genti putuku loro. Siji saka Unsur, siji saka isi Surakarta. Oh nggih. Ning arep kaya ngopo aku tetep bakal ngaturi pasugata. Pasugata niku napa yung suguhan kagem sinten? Utamane kagem Bapak Fajar Afandi. Bapak Fajar Afandi. Sumrambambing para cowo-cowo anak putuku sing padha ngurusi bab iki aku ngaturi oli-olih tembangan oh nggih nggih nyur upama ana pingane Bapak Muspika rawuh monggo glaturi midhataken suguhan kula ugi sumrambah dhateng Bapak Kades sak prangkatipun kagem para bapak Ibu ingkang sami mirsani saking Jawi ngono nduk oh nggih. Lah niku wong nyatane nggih Jawa mawon mboten sami kondur sami mirsani. Ya aku matur suwun banget. Matur suwun banget. Lagunipun ing ambepun aturaken kangge pasugata. Iki putuku wae supaya nembang. Oh ngaten sinten. Iki lho sing cedhak aku iki Anggra ini ning dicekak rini-rini. Iki uga isih kuliah ana isi Surakarta. Oh, nggih nggih. Ayo Ren. Jumeneng. Nggih ora ngerti jumeneng ya berdiri. Monggo.
tuku Rini. Salam Balembo. Lah kowe tak percaya nyatet desa kene karo sing kagungan hajat kok le nyatet salah. Salah jebundi. Wong sing bener jare Bapak Jafar lek nyatet kok Fajar. Niku sanes kula ingkang nyatet. Sinten? Mbah Hera niku. Oh. Pendekan sih pendekan orang anak wong salah disalahkan gelem. Mongko yang teketung-etung si nyatet ki malah bojoku dhewe kok. Sayurin nembango hiliwir pirang-pirang bawa ning yen bawa hiliwir ki durung akeh sing ngerti. Oh nggih hiliwir angin panggehi nabak kurih nokar timbang kan samu wing jobuke generasi dalang sing isih timur-timur. Ke jatur pirsa yen agyana sinden bawa dalange meneng dalange. Malah barengi kuwenak-wenak ora. Terus saben waktu tiba aja renggah engko dhisik nduk. Uga tumiba marang putu-putuku sing kelebene lagi sinau dalang. Adegan wiwitan nganti kemprene iki tembunge setengah kasar, ewo samono ora apa-apa, iku drama jenengane. Kaya yo-yo manusa ning alam saiki. Awit wayang dudu manusa, manusa ya dudu wayang. Oh, ngaten yo. Jadi aku ki dalang wiwit sinau tekan tuwa iki nganti umurku wis 76 taun sing tak katokake drama. Oh nggih. Ora kae mau ana Gusti Kudhe Kusuma Dewi Andurwati nganti isin kira drama kae. Oh nggih. Rin? Nggih, dalam tos pundi Mbak Limbuk? Terusake lagune bajing luncat. Nang ingkang nyekar Mbak Ari, Mbak. Bintang tamu saka Kebumen. Lare napa pun sepuh. Kecowo seurung tau kesenggol cewek. Oh, jenika jal kayane lanang. Menggorine sing beksani jogede kaya jene daun purus kae. Menggo Mbak Ari, Mbak.
Sinupet cekap semanten raos sampun mboten sekeca kula ajri kalian pawelingipun Bapak Dokter kenging ngringgit kapeksa tresnanipun Bapak kali sing nanggap ning mboten kenging kecapean oh terus mboten kenging keselen iya mbiyen ki aku tau setruk ngerti setruk mboten kula ngerti ning truke setembur ngetot sudah karo wong tuwa tok ndagel kowe. Lah nggih. Aku tau setruk ora suwe. Ming rong jam wis ngelutak nglempur kaya lumbulin wuru. Alhamdulillah gregah menyat nganti sak prene. Mbok nganti maning. Dadi ora pareng kecapean lan ketumpangan karo penyakit iki. Yen aku saiki ne penyakite lambung ngene iki. Oh, nggih. Ya ora liwa aku nyuwun pandongarestune bapak-bapak kang mirsani aku wengi iki muga-muga aku enggal waras. Amin. Lanjur saiki genten putuku supaya munggah panggung. Ana pundutan saka Bapak Awandi rong rupa. Siji sinom lo gondang, loro prahmen ketoprakan. Nah, saiki sing kanggo rame-rame prahmen ketoprakan. Kan wae. Ayo ut munggah panggung ut dihormatin ku mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu menika kula sampun kami wantun ngentos eyang kula. Awit mboten napa kondisi fisikipun eyang kula menika dereng fit 100%. Mula kula kalian kamas kula mangke julung gandik Edias Moro kajibah dados sesulihipun eyang kula ngentos gelar wayang sak dalun atas dugi ngenjang menawi kula menawi
kulo kalian roko kulo gelar pegelaran wayang meniko dereng merahnani penggalih teksi kathah klenta klentuning atur kulo nyuwun pangapunten awit kulo kalian roko mas kulo ugi klebetipun teksi belajaran Pak Bu teksi latihan dados menawi dereng ngremenaken nggih nyuwun pangapunten. Mugi-mugi saged dipun tampi kalian khususipun Bapak Jafar Afandi sakeluarga umumipun warga masyarakat wontening Kertanegara mriki Dusun Kasih Kabupaten Purbalingga. Nggih, kala wau eyang kula sampun ngendikakaken wonten pamundutan ketoprakan niko prahmen keleresan dalu sak mangke meniko wonten bintang tamu tiga cacahipun setunggal Bu Sulastri Ciblek. Nah niku piantunipun ingkang wonten pojok piyambak. Oh niku nggih menungsa yung iso menungsa ujar kulo biunging tuyul. Nek kondoknya aja sekepenakmu. Oh inggih. Lanjih niko Bu Ciblek meniko pelawak ingkang sampun tercemar terkenal dugi Jakarta, Surabaya. Wingi-wingi meniko dipuntimbali wontening Global TV, wontening TVRI. Nginjang nggih badhe dipuntimbali nggih Bu Ciblek? Nggih. Njang nggih ditimbali. Nggih. Ini tang global kan. Nggih. Terus njang nggih ditimbali mali tang pundi, Mas? Ingkang Maha Kuwaos. Innalillahi wa inna ilaihi. Mboten wong kluwean kok. Mancing bayar iki. Wonten kalih malih pelawak kakung setunggal Pak Bodong. Niku janipun asmanipun Ahmad Subodong, cuma nek teng tulisan dicekak A titik Subodong tos niku. Aduh, A Subodong. Nah, niku. Niku piantunipun ingkang brengose kados Raden Gatotkaca. Nah, ingkang ngangge ageman cemeng. Setunggal mali menika pelawak saking wetan. Saking Kebumen ingkang asmanipun Pak Muji. Pelawak-pelawakku jenengannya apik temen nggih Bu Ciblek nggih. Panjenengan kan Bu Ciblek, Pak Bodong, nopo niki pentong nopo? Asline pentong. Oh, ji. Kepengin ngerti pentonge? Pundine? Niliki dawa. Masa kula kon niliki pentong nggih, pentong kali pentong mboten dados. Monggo menika wonten pamundutan prahmen ketoprakan Bu Ciblek. Sampun kulino nggih menawi Bu Ciblek nggih. Nek ketoprakan sampun kulino nggih. Kula ampun wong biyen melu ketoprak teng Tobongan teng lapangan Kasih. Oh, teng mriki nggih nate. Kula nate biyen teng lapangan Kasih malah duwe biyung anu dukun bayi. Oh, napa sing ninggal utang napa nggih? Nun. Napa sing ninggal utang napa nggih? Utang akeh banget kula minggat. Mulane kula wedi jane nganutang mriki. Janipun nggih. Ning mboten apa-apa mangayu bagyo hajatipun Bapak Jafar Afandi. Menika lapangan futsal napa naminipun Alim Futsal nggih. Alim Futsal menika sampun standar FIFA. Lapangane jembar. Rumputipun niko saking Eropa langsung sana saking Cina. Tur boten kelarangan. Reginipun bersahabat. Niko menawi boten nyobi lapangan futsal Alim Futsal rugi mangke. Mugi-mugi benjang kathah ingkang ngreyen suketipun awit wonten bonusipun Bu Ciblek. Bonusnya napa? Bonusipun kalau wau menawi mboten lepat jaket niko menawi nyewa per jam niko pikantuk jaket. Jaket. Nggih niku dereng sanesipun. Ditambahi mali. Nggih pakaian kuda. Jenenge pakaian joron.
Langgar sing sing nganggo wadon lho. Monggo kula aturi jumeneng rinpak Botong Rumin Sobi. Iringanipun Mas Nong Nong Nong. Mas Tono. Ayo. Mas Tono, kalau badai takin nyepeng mic coba lah. Ini kok iringan apa jane? Uang kok seneng aneh pitenak karo uang. Ini derek anu nuwun sewu padalang terus binti. Iringan apa niku? Jane niki sajatosipun musik tanpa syair. Oh tanpa syair. Ini jane-jane pun kipuantan syairnya pas. Syairnya kepripun? Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar. Kowe apa ra jeneng cucuk Allah banget. Lah kepriwe sih? Sing jenengane menungsa kuwi duwe rasa rumangsa lah. Aja pitenah karo liyan. Lah kuwi sae religius niku Pak Botong. Sae-sae dengkulmu lah kuwi kok ngirim wong arep Bali. Bali kubur banget cucuke Allah kowe ya. Ngelingi pada-pada golek amplop lengup. Oh terus ya, niku iringan sing debek to teng liyang nggih. Allah Allah. Jajal nuwun sewu. Nggih. Seklimang nyong arep takon. Nek piye wong mati wis disujeni terus digawa ngendi Mas Muji? Ya cedhak digawa kuburan to Mas. Nah. Betul kan? Digawa ngendi? Kuburan to. Salah luput ora bener. Oh, iki wong kepanjingan iblis iki. Sing kepanjingan iblis ya kok sing sekang lengobe. Nanti-nanti nek wong mati gawa kuburan. Kowe jare digawa kuburan. Iya. Salah. Benere terserah sing mikul. Arepe sing mikul arep digawa pasar yang ngono. Gawa gadean yang ngono. Gadean. Ki dalang. Gawa kuwi sing bener. Ki dalang. Oh nggih kepripun. Kanca-kanca cacah suwida. Nggih. Urunan 20.000 nggo nambake Bodong ten Banyumas. Ten rumah sakit jiwa. Eman-eman temen duit. Eman-eman duit. Nuwun sewu Mas Dalang Cilik. Nggih kepripun. Luar biasa. Bener-bener putune panjenengane Bapak Sugino Siso carita wong dalang pinter putune ya pinter. Lamane jan ora rugi golek senam. Senam dos pundi? Lah senam kagungan putra pinter kaya jenengan niku. Oh. Ora kaya Bodong. Oh, senam niku nggih mau pang Pak Jafar memasyarakatkan olahraga dan mengolahragakan masyarakat nggih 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 suatu contoh kaya wabil khusus warga besar Kasing mriki khususon beliau Bapak Fajar Afandi Jafar Afandi Jafar napa Jafar Afandi nggih Bapak Jafar Afandi niku carenyong penemuan sing luar biasa. Oh, dusun Kasih wontenipun gedung niki lho. Lapangan futsal. Sing dikersakaken ya warga besar Kasih mriki pada sehat-sehat. Tembunging moncer niku kesehatan menuju kesuksesan di mana bidang napa niku tanine napa pedagange napa pegawene Allahumma amin. Kawula nyuwun kanthi sanget wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih, bener-bener. Amin. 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 Ki ayu-ayu ya lengo piye. Darane Bodong ora kepengin merkosa ndian. Oh, arep diperkosa kok jadi nyenyak. Yang tua nana yang enek. Wong dihano, jangan ngomong. Puji, niku tenimbang gemblung dewek kan dipun rencangi lah. Iya, kalian sini. Nah, makanya dipun petuk kalian Pak Bodong iringanipun kebogiro, Cobi. Oh, iya. Makanya MC ini pun Pak Muji, monggo dipun condro Pak Muji.
Bapak Titi Wanci panggih putra pengantin kekalih. Lamun sinondro putra pengantin kakung kadya cang awu. Jumangka mandul-mandul ngira mlampah. Putra pengantin putri mijil saking sasana rinengga. Dut. Dut. Dangu mboten pinanggih. Pandeng pinandeng putra pengantin kakung dipun dinggluk akan sirahipun. Pun.